Atusan umat Hindu saat daerah istimewa Yogyakarta nindakaken upacara adat Wanakerti dateng wono adat Wonosadi Desa Beji, Kecamatan Ngawen, Kabupaten Gunung Kidul. Upacara adat Wanakerti inggih rerangken sembahyang ingkang dipuntindakaken dening pangrasuk agama Hindu sadaringipun dinten Riyadi Nyepi ingkang dumawah ing wulan Maret benjing. Wanakerti nggambaraken nyawijinipun manungsa kalian alam. Manungsa minangka titahing Gusti kedah njagi lestarining wewengkon ingkang gadah daya energi positif kangge gesangipun. Pramila upacara adat Wanakerti dipun tindakaken saben taun. Saktrep neskala upacara adat Wanakerti sinartan upacara ingkang mengku ancas kangge njagi lestarining wana antawisipun sedekah bumi, rayaan gunungan sarta ndedonga sesarengan. Upacara adat Wanakerti inggih wigati awit tansah njurung umat Hindu supados gesangipun nyawiji kalian jagat raya. Ketua panitia upacara adat Wanakerti Haryanto mratilakaken upacara dipun estreni 600 umat Hindu. Ini adalah kegiatan upacara Wanakerti, yaitu upacara Wanakerti ini adalah merupakan rangkaian dari kegiatan Hari Raya Nyepi yang ada di Kabupaten Gunung Kidul. Ini adalah di Kabupaten Gunung Kidul ada dua rangkaian kegiatan yang berkaitan dengan Nyepi, yaitu Wanakerti ini sendiri, kemudian nanti Melasti untuk di Pantai Kobaran itu tanggal 1 Maret. Upacara lumampah tidem lan kebak tepo sliro, awit krido menika ugi dipun estreni lan sinengkuyung dening warga pangrasuk agama sanes ing Desa Beji. Ingkang gotong royong nindakaken cecawisan amrih lampahing upacara rancak. Sasampunipun nindakaken upacara Wanakerti, salajengipun umat Hindu badhe nindakaken upacara Melasti ing wiwitan wulan Maret benjing. Anjar Arditya, Jogja TV.